Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngopi dikit. Gantian ya. Gantian kali ya. Alhamdulillah. Sedang. An'ama alaina bi ni'matil ibadah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وقدوتنا وأسوتنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، صاحب الشفاعة، وعلى آله وأصحابه ومن تبع. Pilih pundak nih. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اما بعد، فضيلة الكرماء وزمرة العلماء، حضرة المكرمين، para masyayikh, para alim ulama, para kiai, para hujaj, para ustad, para tokoh masyarakat, tokoh agama, Buka kono pun ini. Tokoh para qori dan juga Sumber sana bapak nanti. Mana? MC, Itu ya. Sedantene guru-guru kula, wong tua kula kang boten bangkit kula sebat sios persios. Boleh, saya kan. Mudah-mudahan boten ngirangi rasa takdim, rasa hormat kula terhadap para beliau. Insya Allah kiriman doa selalu kita panjatkan kangge guru-guru kula, kangge wong tua kula. Mugi-mugi wong tua kula, guru-guru kula, para ustad, para kiai, para sesepuh, beliau senantiasa ditambih-tambih keberkahan sinareng kemuliaan dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Boten lepat yang kula hormati segenap aparatur pemerintah, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, sedanten ingkang boten bangkit kula sebat sios persios. Mudah-mudahan boten ngirangi rasa hormat kula maring para beliau. Terkhusus yang sangat kula hormati tur kula banggakaken keluarga besar Sohibil Hajat kang alhamdulillah sidang puniki menjadi wasilah kula sedanten kangge kumpul sareng-sareng hormat dalam rangka acara walimatul ursi uga walimatul khitan. Sing ayun menikah nggih puniku Mang Nopuhi sereng Adinda Dikri sing bakal dikhitan. Tujuan undang Bapak Ibu adalah ziyadatul doa, mendhet tambih doa. Pamugi-mugi wasilah sidang puniki ibu dapat diundang bangkit ngedoakaken, bangkit dados doa, hajate diberkahi dening Allah. Udah mudah-mudahan sampai akdu nikah diisungi kesehatan, diisungi kelancaran, diparingi keriduan, rumah tangga nih sakinah mawaddah rohmah tur barokah. Amin. Juga maring pengantin sunate menjadi becil kang soleh, amin ya rabbal. Boten lepat bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu undangan, para pemuda, para remaja, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, salikin salikat, santriyin santriyat, sedantene kang hadir ing dalam tempat puniki kelawan ikhlas hati hadir linggih tujuan kanggo ngaji. Mudah-mudahan Allah cucurkan rahmat, barokah, uga maghfirah kangge kula sedanten, amin ya rabbal. Amin. Ibu bapak, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Puji syukur maring Allah kang Maha Ghafur. Alhamdulillah, sipeng puniki kula bangkit sareng-sareng kumpul idkhalus surur nganjingaken kebungahan maring sahibul hajat, Cekelaken. Termasuk kula pribados rawuh saking kampung Sukamulya tujuan menuju kampung kebanyakan Cipare. Tujuan utama ini idkhalus surur nganjingaken kebungahan, nyambungaken tali seduluran. Tanpa wonten udzur kang sanget, kewajiban bagi kula rawuh ing dalam tempat puniki. Alhamdulillah, tujuan utami sing pertami sampun kula suwuni undangane rawuh sampai tempat. Sing kaping kula diisungi tugas amanat saking Kang Haji Bram bahwa diken ngisungi setetik pepeling tambih atanapi mauidhoh hasanah kangge sing ayun menikah lan kangge sing ayun disunat lan umume maring masyarakat sedanten. Tapi jujur, ibu bapak, Al-Fakir Haji Munawir yang berbicara di depan belum tentu lebih baik daripada yang mendengarkan. Al-Fakir hamba doif tidak lepas dari kata naif, penuh noda dan dosa. Tujuan ringgi ari kula ken nasehati, jujur pribados kula pribados adalah haus akan nasihat. Maka insya Allah kelawan nyambung deduluran puniki kelawan kemampuan kula setitik obrol-obrolan seputar ilmu agama dalam perihal khitan dan juga pernikahan, mudah-mudahan wonten manfaati, amin. Amin. Segala kehilapan kesalahan, yakin seribu yakin pasti wonten, manusia biasa. Manusia sinten bae bentuke, sinten bae wonge, pasti wonten salahe. Manusia mah pripun bae bentuke, pripun bae wonge, pasti wonten benere. Benere ya wajar, salah hingga wajar. Bener bae sifat malaikat, salah bae setan petoa. Aku kan maka saking awal Haji Munawir ngembe alim pangampur bokan-bokan pasti nih, baik dalam segi akwal ulama, hadis Nabi, Al-Quran, surahan, ataupun dari segi fan nahwu shorof wonten kekeliruan ngembe dibeneraken secara kesantrian dan kekiaian. Tujuannya apa? Mencari kemaslahatan. Wong salah layak dibeneraken, sing boten layak mah wong salah disalahaken, boten layak. Betul. Wong salah disalahaken ora pantes. Contoh wong salah disalahaken ku mekenen, Bu. Kula lagi enak-enak dodok, anu wong mlaku ning arep keslandung jibe, dudu ditolongi jebloon. Karena gegaran mlaku kudu mate, tolol. Wong tibe iku asal karena salah. Betul betul? Lamun wonten wong tibe ya dibeneraken, ditulungi. Begitupun Haji Munawir bukan mungkin wonten kesalahan dibenarkan secara kesantrian kekiaian, tujuannya mencari kemaslahatan dan kebagusan. Terus sahabat ini, Alhamdulillah, ibu bapak, mamang teteh. Setelah 3 bulan lamanya Bapak Ibu, para kiai, para ustadz, para santri mengalami kebangkrutan dalam hal ekonomi dan perberkatan. Corona. Nusi ini tetas pada bangkrut ini. Kiai, ibu, ibu, bapak biasanya bangkrut berkat iku tok nang bulan Sofar. Mendak bulan Roah, Ramadan, Sawal iku biasanya berkat awur-awuran. Embek wingi berkat nyanggrek, ibu bapak. Nah, berarti 3 bulan lamanya kurang lebih kita ini bangkrut masalah berkat. Alhamdulillah, kula puji syukur bungah maring Allah, Sipeng puniki mulai awal Agustus adanya new normal, pengajian mulai dibuka kembali. Artinya ustadz, kiai, santri, masyarakat bisa mengembangkan syariat agama kembali, salah satu nih lewat produk-produk budaya, adat istiadat, kebiasaan sing sampun ning wonten pribadi kampung masing-masing. Betul betul? Lah, salah satu Sipeng puniki, mohon maaf ibu bapak, Sipeng puniki iki tidak lepas dari produk budaya, tetap tujuannya mengembangkan syariat agama lan dikemasil kelawan budaya. Siapa sing ngawali budaya, siapa sing ngawali adat istiadat? Orang-orang dulu, para kiai, para ulama, para wali mengembangkan syariat agama salah satunya lewat produk budaya. Makanya ibu bapak aja kesinggung lamun kula ketika ngomong bahwa 3 bulan ini kita bangkrut masalah berkah. Didik kula munafik, jujur sejujur-jujure, Haji Munawir bisa lemu, bapak ibu bangkit lemu, bangkit tua, bangkit sehat, salah satu nih wasilah itu wakeh mangan berkah. Aku betul. Sebab ning kampung itu di mana ada syariat agama dikemas dengan produk budaya. Lagi kini produk budaya biasanya orang ucul sing berkah, apa baik pasti nana berkati, betul betul. Lah, ibu bapak sebenarnya disebut walimatul arus, kudune wis jadi pengantin, pengantinnya wenten, sebab arusun atau urusun artinya pengantin. Ari sedurung kejadian pengantenan arani walimatul milad. Tapi nyata nih embek walimatul milad bae ning riki wis diadakaken hajatan gede-gedean. Iki kira-kira wonten berkat mboten? Berarti iki arane walimah seselamatan. Lamun kok jadi kubangan ku kawin. Lah, ibu ibu bapak wonten maning syariat agamane pernikahan tetep dikemas kelawan budaya, anane riungan maning bae mendak berkat maning. Betul betul? Mengko disumpama kang waktu ini jos embek kawin langsung ngisi oleh 4 bulan iku biasanya selamatan mendak berkat maning. Terus. Betul betul? Kok mendak 7 bulan selamatan berkat maning. Mengko anak terakhir walimah akikoh berkat maning. Mengko anak lamun lanang walimatul ihdar atau disunat berkat maning. Mengko anak didokon ning ustad, ning kiai, beres khotam Quran cilik, khotam Quran gede, beres amil jurumiyah, biasanya selamatan walimatul bidako, nyembelih ayam gawe kunar atau sekul muncung berkat maning. Mengko anak wis rada gede, wis weruh ininya pacar siapa? Pacar saya, langsung dikawinaken maning lah. Apa boten? Berarti kita ini hidup dalam perputaran perberkatan. Aku boten. Lagi kira hebatnya kiai-kiai kula, Masya Allah, lagi ibu bapak. Video. Kiai-kiai Senen, ulama-ulama Senen menyebarkan Islam sampai pelosok Nusantara Indonesia, wasilahi kena lewat produk budaya. Produk kiai iku sing semenjak biyen sampai siki laris dan tidak pernah bangkrut. Embek siki ngalami bangkrut. Betul betul. Ayo kita kaji satu persatu. Bu, walaupun sing barang bengen produk kiai iku akeh sing mencoba untuk bangkrut, tetap ora bangkrut bangkrut. Mana buktinya? Ora semit tetangga kita, wong sebelah ngomongaken bahwa mulut bid'ah. Ngomongaken bahwa rojab bid'ah, ngomongaken ziarah kubur musyrik, ngomongaken bahwa tahlilan bid'ah. Tujuannya aku kok ngomong mengkono, endang proyek kiai bangkrut. Betul betul. Tapi hebatnya masyarakat lan santri, aing mah najan siap ngomong kumaha bae ge, sami'na wa atho'na, manut maring kiai kampung, sebab yakin kiai kampung keilmuanane ngaji ning kiai, ngaji ning kiai, sanad nyampe ning Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi ora bakal bangkrut bangkrut. So, tak isungi contoh. Ning Indonesia wenten sing terkenal produk kiai arani istighosah. Istighosah iku lamun digelar riwayat sing hadis Kanjeng Nabi moal bakal metu, Pak. Silakan cari kitab yang paling terkecil Arba'in Nawawi sampai Sahih Bukhari sing paling gede silakan. Apakah pernah Kanjeng Nabi ngajarakan istighosah? Tidak akan ditemukan. Ini produk asli ulama Indonesia. Istighosah iku artine nyuprih pitulung ning Allah, kumpul bersama lewat dzikir ragem-ragem. Iki bengen terjadi cuma di kampung-kampung, biasanya diadakan setelah ada bencana, gempa, tsunami, baru kena wis khawatir berpikir bersama. Karena saking laris si produk kiai, pemerintah kepepeluan. Jadi pemerintah, produk kiai ini bagus untuk keselamatan bangsa dan negara. Makanya pemerintah kepeluan ning alun-alun kota Serang ngadakaken, ning alun-alun Pandeglang ngadakaken, ning alun-alun Tangerang ngadakaken. Kelipun karena produk kiai bagus lan laris. Betul betul. Bahkan mohon maaf, ibu bapak, pendidikan mutlak asli produk orang Indonesia iku laris dan tidak pernah bangkrut. Jadi kula fanatik ya, kula kaji secara sejarah. SLTP, SLTA, SDTK, mohon maaf, itu pendidikan bukan asli produk dari Indonesia. Si MDG hasil dari warisan penjajah Belanda. Wong Belanda ikut terkenal Indonesia bukan hanya menjajah tanah air, akan tetapi bagaimana caranya pendidikan supaya dari orang Belanda masuk ke sekolahan-sekolahan. Makanya jere gegendot wong Belanda, kabeh itu wong Indonesia menurut ane sing rada badung, ciri-cirine sarunge rada ngelinting, biasanya nggo klambine rada jinjit, pecine rada abang. Ari pun aja diajak lawan pendidikan Belanda ora bakal gelem. Terbukti santri diajak kon nggo celana ora bakal gelem, santri kon nggo peci ora bakal gelem. Maka wong Belanda takut cuma karo santri. Sing berkembang iku nanane ning pendidikan SLTP, SLTA, TK dan SD. Betul betul. Makanya wong sekolah SD, SLTP, SLTA tak keranane ning kono sing penting duwe ijazah. Arep pinter, arep goblok, sing penting duwe ijazah. Betul betul. Sejen kelawan produk asli Indonesia. Mana asli produk Indonesia? Padepokan, keguron, iki tapi pendidikan. Lan sing paling masyhur pendidikan agama, pengawalnya sing pertama ngedirikaken adalah Sunan Rahmat, Sunan Ampel dari Surabaya, gawe pendidikan arane pondok pesantren. Pondok pesantren ibu-ibu bapak semenjak zaman Sunan Ampel sampai siki laris dan tidak pernah bangkrut. Seluruh Indonesia kiai ini rata-rata duwe pondok. Ada sing sampai pondok merek gede isine santrine ewan. Bahkan ada sing merek pondok gede tapi isine santrine kosong. Ada. Bahkan ada sing gawe pondok gobok tapi sing isi wedhus. Ada. Bener banget. Ayam. Sing isi arep wedhus ayam ta sing isi. Sing penting mereka pondok pesantren. Berarti bukti bahwa pondok pesantren sampai detik malam ini laris. Bahkan pemerintah nyontek. Jadi pemerintah ngomong apa? Hebat. Kiai itu gawe produk pendidikan agama tapi bisa laris. Iki ibu bapak mengalami ketika presiden dipimpin oleh seorang santri, Kiai Haji Abdurrahman Wahid Ghafarallahu, nggih puniku terkenal dengan Gus Dur. Gus Dur itu ketika ngejabat presiden bulan puasa sekolah libur. Bener kan? Karena memahami wong lagi puasa itu lamun puasa, lamun sekolah senep panas. Makanya jadi Gus Dur wis endah libur, endah sing rame pesantren, karena ning pesantren malah libure. Justru lamun pesantren ning bulan puasa biasanya nane ngaji pasaran. Hebatnya pemerintah setelah Gus. politik, aja sampai bulan puasa libur, aja sampai karena kelawan pesantren. Makanya ora diliburaken tapi nyontek sing pondok pesantren. Makanya ora disebut sekuler tapi disebut pesantren. Ilat iku embek ilat iki durung gluduk iku. Mengko kemuncul pesantren gluduk yang tidak percaya. Lah iki, Bu Bapak, as artinya berarti terbukti nyata bahwa produk yai itu laris. Kulo tafakur, mikir-mikir kok bisa produk kiai itu laris sampai saat ini. Ternyata hebatnya kiai di mana membuat produk budaya tujuan mengembangkan syariat agama tidak akan pernah melepaskan dua konsep. Di mana ada perkumpulan produk budaya yang tujuannya mengembangkan syariat agama, dua konsep ini selalu ada. Pertama, wenten urusan hablum minallah, kapindho wenten urusan hablum minan nas, urusan kelawan Allah wenten, urusan sereng manusia wenten. Asbar wenten. Lah sipeng puniki urusan Allah wenten, urusan manusia wenten, urusan manusia Bapak Ibu rawuh teke tujuane silaturahim idkhalus surur arane hablum minan nas, urusan sereng Allah tekakaken kiai, tekakaken ustad kon ngori, kon ceramah supaya apa? Endah oleh ganjaran, endah tambah parek lawan Allah, diwacakaken Al-Quran, wajah hadoroh, tawasul supaya apa? Ana urusan kelawan hablum minallah. Kiai ngerti bahwa urusan Allah penting, urusan manusia penting. Allah penting, manusia Penting. Doa duit amal amplop tasbih tas kresek penting. Kalau ini penting, Ibu Bapak, urusan doa penting tidak ya? Penting lah. Kula ngadep Allah, ya Allah, berkahi rizki kami, berkahi anak-anak kami, iki urusan sereng Allah, doa penting. Tapi jangan lupa doa tanpa usaha bohong, usaha tanpa doa sombong. Betul betul. Maka bukan hanya sekedar berdoa tapi perlu usaha. Usaha iki penting sebab dari usaha menghasilkan duit doa. Nah, terus kenceng salah bisa. Maka duit pun penting, Pak. Sikapin doa amal penting tidak ya? Penting. Bapak Ibu rawuh sing omah masing-masing mriki tujuane kira-kira ayo ngaji apa gegerati mangan doang? Iya, cuy. Ya sing jujur lah. Bukan gara-gara di rumah di lah apa terus juga lagi merani kita mumpung ada uang hajat di pokan itu mah. Tentu kabeh duit tujuannya pertama amal kebagusan Iku ana mobil aku pengen kosong. Amal bagus kan guna tetanduran Ane lah ing kebon. Ahsantum ahsantum li anfusikum, hakikat kula nandur Ane lah kebon. kebagusan, kebagusan tersebut bakal Kopi. kembali panen ning Kopi akhirat anak ing pun. kula malih. Kopiku. Lah iku berarti Laku. penting amale Haji Laku. Munawir rawuh Kita belok sendiri dulu. tujuan mriki gawe amal kebagusan penting kanggo kula tetanduran ning akhirat, maka amal penting. Hari amplop sih. Penting. Saya dulu itu ngomong. Berarti keduanya penting. Urusan tasbih penting apa bukan? Ngadep ning Allah penting. Jere kiai dipimpin sereng kesepuhan. Ane ngereung tahlilan afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Iki arane muter tasbih penting la ilaha illallah endah ane sambungan sereng Allah. Ada. Allah tapi Selesai. ane kelalen beres tahlil la ilaha illallah iku amin amin anu maning sing diputer tas kresek isine sekul arane maka berkat diputer penting. Wong ngeriung lah keberkate bangkrut, betul betul. Jajan anu wong tahlilan anu riungan santri mah kan tetakone anu berkate laku tuh kan, karena berkat penting. Akur betul. Maka keduanya penting. Makanya hebatnya kiai, di mana ada produk dari kiai, selalu keduanya dipentingkan. Maka saat ini pun sama, urusan dengan Allahnya ada, urusan sesama manusianya pun ada, karena keduanya penting. Terus dan terus. Laju apa sih syariat yang dikembangkan dengan adat istiadat pada malam hari ini? Satu syariatnya yaitu antara pernikahan dan yang kedua juga khitanan. Ari adat istiadat itu jelas kumpul ragem-ragem mengketen ngadakaken ceramahan. Punten, Bu, ya, urusan nikah, urusan sunat sebenarnya ora biaya mahal. Wong kawin iku ngembangkan syariat agama iku cukup modale satu, mahare wenten, saksine bakale wenten, waline bakale wenten, betul betul. Sing gawe larang ya makanan iki. Betul betul. Kamu lamun hajat gede-gedean, nganggo tenda gede, pewadine gede, gawe gegembres, gawe janur, nang wong hajat gawe tape, gawe gegembleng. Digelateng ini hadis, siapa pernah Kanjeng Nabi ketika hajatan gawe tape, gawe gegembleng? Apa pernah Kanjeng Nabi lagi hajatan sibuk gawe jejanur? Lagi adat, ibu bapak, mengko pas kawinan, wenten adat lingseran, dipimpin karo kori-kori, salam salam. Iku arane yalil. Yalil iki adat, ibu bapak. Gegelati ning Jawa Timur, gegelati ning Jawa Tengah, gegelati ning Lampung, gegelati ning luar Serang Cilegon, ora bakal mendak. Yalil iku cuma mendak ana ning Serang lan Cilegon. Kenapa? Produknya asli Kiai Serang. Tapi tetap tujuannya ngembangkan syariat. Endi syariat sing diwaca? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing diwaca iku doa-doa, uga selawat, uga mendoakan ning pengantin baru, ngan nganggo budaya seni kelawan dilakukan. Makanya, ibu bapak, iku arane adat, tetap tujuan ngembangkan syariat. Lah, janur di ibu bapak, wong kawin setiap anak hajatan apa bayi janur dipasang pinggir jalan. Iku kan adat, dipikir kelawan akal sehat memegeli amat sih gawe-gawe janur. Jemane kelapane gepegel durung nganyami anjir ki teman wong hajatan gelati bi ember digantungaken beres. Lah ya payah-payah temen nuduh ta, tapi sing bengen anu wong hajat janur maning janur kena sampun adat. Sing sapa adate? Para leluhur kita semenjak zaman dahulu kala. Tanpa ada orang tua dulu kita tidak akan mungkin kita mengenal yang namanya syariat. Betul betul. Maka adat pun boleh dikembangkan selagi tidak bertentangan dengan agama. Sing kapindho ada syariatnya, ing jero syariat puniki sing dikembangkan antara pernikahan dan juga hitanan. Tujuannya diadakan gede-gedean iki ke lah kemana? Hajat sampai diadakan padahal kawin durung, lah kemana? Pengen oleh doa, betul betul. Lah, kula pengen takon, ibu bapak mungkin bukan ayun hajatan nih anak-anak. Wong hajat iku kira-kira sing digelati pengen oleh berkah apa pengen oleh susah? Pengen oleh bunga apa pengen oleh payah? Jawab, pengen oleh bunga apa pengen oleh payah? Pengen tas hajat ngumpet ning jero rumah apa biasa melaku ning latar rumah? Biasa melaku ning latar rumah. Ari tas hajat ngumpet ning jero rumah berarti yakin akeh utangi. Ya sebab arep metu mah bukan ditagih wedi. Untuk ana entah. Lama ke wong hajat iku sing digelati pengen berkah, pengen bunga, ora pengen oleh kesusah. Maka satu bae sing pengen hajat, lamun pengen oleh berkah, niatakan hajat ini limang perkara. Iki kudu diinget-inget, bapak-bapak, ibu-ibu, supaya guna oleh-oleh. Apa limang perkara iku, Ji? Mulai sing niat. Ya, sebab jere santri innamal a'malu binniyati, angin pastine utawi esahe pira-pira amal iku tergantung niat. Wong iku bisa bagus hasilnya karena niatnya bagus. Maka niatakan lima perkara apa baik, Ji? Pertama niatakan hajat guna nyenang anak. Kaping niatakan hajat guna nyenang tetangga. Kaping telu niatakan hajat guna nguripaken budaya. Kaping papat niatakan hajat guna ngembangaken syariat agama. Kaping lima niatakan hajat guna marekaken maring Pangeran. Wenten lim pertami ora kali. Islam paham diajak ragu-ragu meneh nih. Ulangi sing pertama, ora kali. Ya wis, bagus bagus. Arane iki ngaji umum, ngaji umum ya meketen, Pak, lagane mek kabeh mlotot ayo ora orang ditakoni ngerti ora. Ya wis bagus, Pak. Sing penting masih gelem ngaji. Alhamdulillah. Terus terus. Ingat ingat. Pertama niatakan hajat gunanya nyenang anak. Pertama. Sing pertama iki niatakan hajat gunanya nyenang anake. Satu pernikahan, dua sunatan, tetep arep kawinane tah, arep sunatanane tah, tetep hakikat sing dihajati mah anake. Betul betul. Sing kawin dudu bapane, sing disunat dudu bapane. Atur betul. Maka wong tua sampiri lemengketen, apa malih kula mireng niki kang mapui nggih puniku yatim deh. Lah iki keterekan dewek luar biasa. Iki sing patut, iki tanggung jawabnya adalah kita semua. Maka ibu bapak punten, wong tua lamun bapak ibu ngadakaken hajat mengketen kan lah kemari. Tujuan iku pengen nyenenang. Sebab jujur ibu bapaknya nyenang anak iki penting loh. Aja dianggap remeh loh ibu bapak. Jere siji kaul ngomong mengketen, Kanjeng Nabi bahkan sing ngomong. Inna fil jannati daron. Setuhune ning swarga iku ana siji desa, ana siji tempat. Sing bawa ibu bapak tempat iki punten. Yuqalu laha Darul Farahi. Ada salah satu tempat sing disebut kelawan Darul Farah. Darul Farah iki adalah tempat sing memang tempat wong sing berbahagia, tempat wong sing senang-senang. Kita manjing surgane wis bagus, tapi ana maning tempat sing paling bagus, Darul Farah, tempat wong khusus sing berbahagia luar biasa. Ini tidak akan dimasuki oleh siapapun terkecuali illa man farrohas sibyan, terkecuali wong sing bisa ngebungahaken ning bocah-bocah. Jadi bocah iku perlu sing aran dibebungah, bocah iku perlu sing aran disesenang. Kalipun bocah iku perlu disesenang, perlu dibebungah. Pertama, erat iki dasare. Aran bocah mah durung duwe dosa. Akur boten? Mau sing diusir ka sing dodok ning ngarep, sing kuarepe dhewek. Mangan kacang dhewek, ribut yo dhewek. Itu kono ta? Tujuan yo ora arep ngaji, oleh mangan yo melayu eh kono. Lah sing dimarahi ku mbok ampur iku moro duwe dosa. Justru sing ngemarahi sing wake dosane. Akur boten? Sing dimarahi malah dosane. Wong Allah bae sing gawe bocah cilik lah kebendune ning bocah cilik. Justru ngebendune ning kita-kita sing wis tuwa. Akur boten? Maka erat pertama klipen kudu disesenang, bocah cilik malah kedosane. Akur? Sing kapindho, wong cilik mah doane manjur. Aja diremehkan. Kanjeng Nabi lamun kepethuk bocah cilik, Kanjeng Nabi ku selalu menyapa, "Assalamualaikum." Oh, Kanjeng Nabi. Jadi ngedikit ning bocah cilik. Dijawab karo bocah cilik, "Waalaikumsalam." Kan Kanjeng Nabi ngedoakaken munawi sirike selamat. Heh, bocah cilik munajan ora didoakaken selamat tuh bakal selamat, durung duwe dosa. Tapi harapan Kanjeng Nabi mengkonon supaya apa? Endah oleh berbalik doa sing bocah cilik ketika waalaikumsalam, keselamatan juga bagimu. Berarti Kanjeng Nabi. Niki ngedasaraken bahwa doane bocah cilik iku manjur. Makanya bocah cilik perlu disesen, perlu dibebung. Nah, aja dilelaki. Ampur ngebubungan bocah cilik iki, ibu bapak, poine emas. Poine emas sebab jarang ane sing wong tuwe iku bisa nyenang bocah cilik. Bocah cilik iki wis aku pe anak dewek ta wong liyan. Bocah cilik sing aran bocah cilik anak dewek ya bagus, wis bisa nyenang bocah cilik anak dewek, yakin bocah cilik lain dia gelem nyenang. Akur betul. Lah iki poine emas, ibu bapak, poine berharga. Wong sing bisa ngebubungah bocah cilik iki salah satu kuncinya adalah sing rumah tanggane rukun, sing bapak ibune akur, sing laki rabine tentrem. Lamun keluargane ora rukun, ora akur, aja percaya anak dewek ora bakal bungah. Betul betul? Oh iya, ada kandhanane. Contoh-contoh dereng anake ya, Pak, ayo. Ma, apa dong? Kula niki ayo medamel ning Jakarta. Tom, emak mah arep megawe ning di Baisir, tak doakaken menawa hasil maksud. Emak izinaken, tapi tetep poin keizinan sir iku nang ning bapak ini. Sok izin ning abah, ari abah ngizinaken katuran. Adem. Akhirnya anaknya pindah. Bah, ulangi ayun izin pengen medamel ning Jakarta. Kira-kira abah ngerestuin apa boten? Tong, abah izinaken sir berangkat ke Jakarta menawi hasil maksud, cuma abah ini perlu musyawarah kelawan emak sir. Jadi wis mengko beres musyawarah bengi-bengi, mengko baru tak weruh hasilnya. Akhirnya bapak ibu nih bengi musyawarah. Jarang musyawarah bengi kan rada suwe. Paham deh. Terus konon deh pokoknya. Aran musyawarah bengi kan ya dawe urusanane. Barang wis hasil toh ya alhamdulillah, emak karo abahke ngubungi dua gua musyawarah. Terus pripun mbah hasile? Insya Allah abah karo emak ngizinaken, ngan abah iki durung bisa nyangoni, ari sir bisa sangu dewek katuran berangkat, tapi lamun durung dia mengku tonggone abah menawa bisa nyangoni. Enak boten boten? Rukun, wong laki labine akur, ibu bapak. Betul betul? Jajal sing kawan mekenen. Anake izin, "Ma, kula izin ayo megawe ning Jakarta." Lah ya wis mak ngizinaken, wis berangkat bae sih. Apa tema iya wis lawu warak tadi ketemu bapak ngirim. Waran ning bapak nih, "Pak, kula izin pengen berangkat megawe ning Jakarta." Ules kayak sir makanan subuh kawanan berarti gawe Jakarta. Terus lah ketampang sir menyawah mengono kok. Gawe-gawe apa-apa mbok. Akhire ning kono lelapor maning ning emake. "Mak, priben, priben? Bapak ora ngizinaken harus berangkat baik. Bapak ngirim megati yang makanan iku baik. Terus suruh takut esuk kabur, tak dukung karo emak, tak sangoni tenang baik." Lah barang kesuk wis nyaking tas kependak bapak ini ngarep. Arep endi sira? "Berangkat, Mbak, ke Jakarta." Lah udur tak izinaken tak emak wis ngizinaken. He, rongokaken ibune reme dudu wong. Ndak weruh duwe anak sir kok bengen iki kita kepaksa kali benir. Lah diizin balik maning, gawe ora. Sehingga anak gerak kesenangi, betul betul. Makanya kuncine punten senengaken anak supaya apa? Anak iki lamun bisa nyenengake disenengaken, mengkone besok gantian wong tuane sing bakal disenengaken. Betul betul. Jadi konsepnya urip iku masih cilik disenangi, mengko duwe rabi disenengi karo rabi, mengko tuwa ganti disenengi kelawan anake, mati disenengi kelawan malaikate. Aku betul. Aja sampai kewalik, cilike dimarahi, barang wis kawin. Ya, Bu, ya, iki anak gering, anak iki gering. Ya tujuannya gayanya kan bagus, ngemarahi endak anak waras. Toh, obat terus dipangan sih. Dereng, Bah. Pangan. Ini waras. Wah, wong pahit, pahit ta pahit toh. Ora perlu tak duit iku pel iku. Lah kan bagus makanan ku ya. Kalau ngemarahi ku ya tujuannya endak waras. Duit makanan iku. Ya si bangku tak pangan. Barang wes dipangan. Dereng banget. Lelehaken siri-siri kalau bilang. Ampun rebokan mengkone gantian wong tua sing dimekononaken. Ganti bapaknya sing gering. Dari anaknya, Pak, obatnya wis diminum. Piye durung, Dok? Lah kaki diminum. Pengen waras suruh bapaknya. Piye tenggorokan rada alot. Wis alot, alot tak ambil minum. Ora gelem diminum mati barangnya. Kira-kira kejem buat anak mengkonon itu. Iki membuktikan kena bengene doyan dimarahi. Wes mending anak mah disesenang tapi tetep disesenangi kelawan jalur perbatasan sing disyariataken. Jalan jere Kanjeng Nabi, akrimu auladakum wa ahsinu adabahum. Muliakaken anak, seseneng anak, tapi dengan batasan jangan lupa ahsinu adabahum. Didik adabi, didik tata kramani, didik ilmu agamani, sebab moal bakal ane anak sing bakal sayang ning wong tua, ora bakal ane anak sing bisa gawe akhlak ning wong tua tanpa adanya pendidikan mulai semenjak kecilnya. Aku betul. Makanya sing sulit iki ngedidik, Bu. Aja dalanane. Iya bi wong bengen mah masih enak, zamannya orang kayak zaman siki, betul betul. Zaman siki mah penuh tantangan, wong bengen mah masih akeh nurut ning wong tuane. Lah iku sampai marah-marah mengkono itu. Aku lah ya dimarahi mulai masih bocah. Kira-kira. Terus terus. Enten Ibu Bapak. Kula nostalgia ya, nostalgia, nostalgia iku gawe perbandingan kawan wong bengen. Jujur, wong bengen mengedidik anak iku tidak begitu sulit karena tantangannya dia tidak begitu rumit. Akur? Zaman siki mengedidik anak iku sulit karena zaman ini tantangannya semakin rumit. Tak isuni contoh. Zaman bengen mah arep segala-galanya punten uripe masih susah payah, tapi jujur masih akeh nikmat. Urip siki mah memang serba gampang tapi kurang nikmat. Apa artinya jising makna nikmat iku? Nikmat iku artinya keberkahan. Bengen menajan urip susah payah berkahi malah kathah. Akur boten? Tak isuni contoh. Bengen arep ngaji dorong name lampu ngenggone geda martot. Akur boten? Bengen arep masak dorong name kompor ngenggone getung. Haji Munawir bengen arep masak iku zaman Giri Pade iku kudu ngerencek kayu dipit, Pak. Manek ning Gunung Pinang oleh kayu sebengket balik-balik dubak-dubak cemer rogol kabeh. Bener, Pak. Oleh kayune digawe tungkune disulek wis arep mati gelati semprong diempos nyembur ning ules perong. Akur? Susah payah tapi jujur berkahi masih akeh. Apa bukti wong bengen ora ngresul tapi menikmati? Akur? Wong siki urip emang serba gampang. Arep pengen pada ngaji ngene lampu tinggal pencet tik murup, arep masak kompor tok murup, arep adem kipas angin tik murup, arep nyendel banyu ane dispenser tok murup. Modale tik tok doang. Akur boten? Tapi tetep nikmati ora kaya wong bengen, berkahe boten kados wong Senen. Endi buktine ji? Kiai-kiai hebat, ulama-ulama besar iku anane ning zaman bengen. Syekh Nawawi Al-Bantani, Syekh Nawawi Mendaya, Abuya Abdul Latif, Abuya Tohir, Abuya Dimyati, iku bengen urip ngaji dorong nane lampu, tapi karya ilmiahnya kitab-kitab nyampe sing ane sampai 99 kitab, ane sing nyampe 120 kitab. Padahal bengen lampu dorong nane, fotokopian masih jarang, pulpen gak angel gratis. Aku betul. Nang kitab sewake-wakai enak zaman siki. Lampunya padang, betul betul. Fotokopian ngelambak, ora tetakon bisa tak ora ilmu ini bisa tetakon ning Google siki mah. Udah ya ta. Wong siki mah kan apa-apa sungkan takon ning ustaz, takon ning Google. Ari kanan sangkane Google ku pinter tuh. Ampun, tabe-tabe Google iku geblek, Pak. Ora pinter kaya kiai, ora pinter kaya ustaz, ora percaya sok. Kula wis ngebuktikaken takon ning Google. Google bahasa Indonesia ini belarak apa? Ora weruh. Jadi Google pinter, belarak durung ngerti. Berarti kan kaleh pinter karo kebanyakan itu ya. Ngomong dari situ kalau kemana-mana enak, nggak tahu jalan ada Google Map. Ari kono Google Map ku selalu nuduhaken bener, kadang nyasaraken, Bu. Buktine wenten ning kula gegelati ning mancak kampung Cipanas gara-gara nuruti Google Map 2,5 jam ora kependak-pendak. Jere bocah wadone lurus, belok kanan, memasuki jalan raya besar Manca, belok kiri, sebelah kiri ada rumah janda anak satu. Muter-muter gara-gara nuruti Google Map, ternyata Google Map kegeblek lah, pinter-pinter. Aku mboten. Lah iki, Bu Bapak, berarti di zaman sengen dereng zaman siki. Jauh, Ibu Bapak. Tantangannya lebih hebat zaman siki. Pun ban, bukti berkah mau kata. Wong sengen mah, Bu, Pak, punten. Megaweni dagang, megaweni nenandur, tapi kok bisa duwe anak kiai, duwe anak abuya, duwe anak dosen, duwe anak guru. Ampun, napik ningali punten Abuya Samsudin, Abuya Dimyati, aja ningali Abuya Abuya nih, aja ningali kiai kiai nih. Coba pilih ki bapaknya siapa? Kan kita kan belum cerita Abuya Dimyati seorang Abuya. Eh, bapaknya siapa kok bisa orang terkenal, orang semasyhur Abuya nih? Ternyata terkadang seorang petani saja. Tapi kok bisa duwe anak Abuya? Itulah bukti keberkahannya malah kata. Zaman siki mesejen aja-aja anak petani, aja-aja anak pedagang, anak iya ini kadang kurang ajar. Akur tuh. Akur. Iki nyata, Ibu Bapak. Kenapa? Pendidikannya beda dengan zaman sengen. Wong bengen mah punten, memang kadang didikan orang mancing akal, tapi punten-punten. Berkah nyata. Jelas. Tak isungi contoh, wong bengen iku akeh sing nyeleneh bahasane, tapi lamun ditinggalaken kadang walak. Wong bengen. Contoh, zaman kula sengen, Ibu Bapak masih sekolah agama. Peplayon udan. Iku impres sekolah agama banjir kawan banyu. Biasanya bocah cilik iku seserusutan. Gerusut lagi enak gerusutan, enggak sih kepentok tembok. Beledak, ya bener kan? Ketika benjol nangis marak ning ibu, ibu ora khawatir kudu melayu gelati dokter, ora kudu gelati puskesmas, buka kuciran cecepi kelawan rambut. Kempes boten? Dokter sampai siki ora keteliti kok bisa rambut ngempesaken benjolan. Ayo, aneh ora wong tubuhnya? Aneh. Eh, Bu, punten, kula pengen lagi cilik semono-mono, peplayon doyene ketika tiba bungsut, iku ketika bungsut ora kudu gelati Hansaplast, buka celanane uyuhi. Ser. Bener boten? Iku alhamdulillah esok gering. Aduh, gering. Esoknya garing, Bang. Lah gering marahane kepada bayar sehat. Lah iki terbukti nyata, Ibu Bapak. Aneh wong pengen iku garang berkahmu masih akeh bengen. Senajan siki serba gampang, bukti di dokter bengen masih jarang, tapi penyakit jarang. Siki dokter macam-macam, penyakitnya macam-macam. Bengen paling banter penyakit duwe nih bisul, bisulan atau sudunan, gudigan, belekan, betul betul. Iku gelati obat ora kudu ado-ado ning dokter sebab dokter masih jarang. Wong bengen lamun duwe penyakit bisul korek tai kuping dhewe. Bener, Bu, dikorek oleh mengkono tempelaken isuk meledos. Dokter dewek neliti ora kepaham, ari kita mah kepaham. Wong tua bengen lamun duwe sudun coret tai kuping sebab tai kuping mengandung zat panas. Ora percaya, sok kayak kuping dikorek, diambung dewek, ana hawa panase, ngomong metu banyune, sok. Bener boten? Iku wong pun bisa kepikir ngono iku, Ibu Bapak. Duwe penyakit gudi, gatel atau berengan. Ora kudu gelati obat, melayu gelati ning Ciruas, ning Keragilan, ana banyu belerang, nyemplung, waras. Aku mboten. Nggih. Zaman siki mah Masya Allah, deleng dokternya macem-macem. Dokter aku ben ana, Bu. Dokter kulit, dokter bedah, dokter daleman, dokter ginjal, betul betul. Tapi tinggal penyakit macem-macem. Diabetes, kencing manis, kencing anyep. Enak ana kok kencing anyep, aja percaya ta. Wong sing manis sing anyep, aku sing anyep aja. Lho iya kono ta? Asem urat, hepatitis, vertigo, stroke, rong truk, telung truk. Eh, stroke gimana tingkatannya, Bu? Ada darahnya ta. Ari embek stroke berarti embek mati sebelah. Ari rong truk berarti wis mati rong belah. Telung truk berarti ya mati kabeh. Ana dalile, jere santri, lamun wis kena telung truk la yamutu wala yahya, urip ora bermutu, ngentekaken biaya. Maka siki akeh penyakit muncul maning, corona lah, Covid lah, macem-macem, betul betul. Wong bengen mah ora wake. Wong bengen arep lahiran ora pusing-pusing gelati bidan, bengen mah bidani kejarang. Modale dukun beranak kan bengen mah, Bu, punten. Senajan iku ora ke bidan, tapi hebat bengen lah kesesar. Zaman siki bidan tiap kampung, tiap desa nane, punten, tapi sesar ngelambak ning ndi? Aku mboten. Wong bengen iku aneh. Padahal mau dari dukun beranak, tapi lahir selamat kabeh. Rata-rata lah kesinggi sesar. Paling gede jare wong tua bengen kenen. Lamun metengi masih enom, nom. Ngegawe gunting cilik, diganduli bengleng. Bener bener? Lah iku wong bengen, ari metenge wis rada gede, guntingi ganti sing gede. Benglene diganti linggis. Lah kan tambah gede meteng doang, mantap. Lah kan wong bengen kan ur manjing akal, arep endah abu makanan-makanan itu coba. Lah iku kan sebenarnya juga ning konane guna pakanane setan ganggu. Eh, padahal setan mah ditubles karo gunting ora kedeleng. Aku mboten. Iku mah istilah doang wong bengen iku, Ibu Bapak. Termasuk jegenane sing aneh kan kula Al-Fatir, Bu. Alhamdulillah sampun rakyat kecil, alhamdulillah nembe sios. Lahiran wingine pas awal lockdown, bulan Roah, pas niku bulan manjing Rojab Roah iki bener. Pas lockdown anak kula lahir laki-laki lanang. Alhamdulillah selamat, tapi boten tak arani Ahmad Corona, boten. Ibu bapak yang makanya ngedeleng rambut kan pendek, kulanya ajami mengkoten. Semenjak nyantri lamun kula kawin tak potong, ya setitik, bener, kawin tak potong setitik, tapi lamun duwe anak tak potong maning, tak potong maning. Lamun kedua anak loro tak potong maning, anak ketelu berarti tak botak, anak kepapat bunda sih sing tak ketok. Wis alhamdulillah. Lah iki, Ibu Bapak, punten, kula ketika rabi lahir apa meteng iku ingat ana istilah wong bengen mendaki, kula ketika rabi meteng mendaki gerhana matahari. Kan wong tua bengen duwe istilah. Ji, endi rabi nirani? Wenten kamar, Bah. Gegi kon ngumpet kalau ngeranjang. Iya, enggak, be. Eh, jadi wong bengen bukan anak belang sih. Akhirnya kula ngomong, "No, kon ngumpet kalau ngeranjang." Kang Haji, pripen arep ngumpet ning kolong ranjang, wong kolonge gelaken jebul. Wong sepringget yang kolonge kepriben? Iya maning. Lah kok kolonge wong spring bed. Terus ning kolong meja, kolong meja. Nah, kon ning kolong meja. Iya ora, Kang Haji, lah bakal di pos kelowong. Eh, jangan siki malah kelowong nang jadi di tangan di bengen. Iku wong bengen kan sampai semono. Betul betul. Tapi hebat, wong bengen iku lahir bener kelawan gampang. Gareng wong bengen duwe anak ora tanggung. Wah, Bu, sing 12, sing 21. Betul betul. Kelipen karena lahir iku ora susah. Ngeden telung bareng. Iku lahir brojol. Bahkan ana sing wis edol mah wahim sebalen brojol. Iya, wong anake 21 jahat. Eh, aja percaya wong bengen. Wong kula ibu bapak kula ngobrol sering mama yai dewek. Bener, Ji, mama yai ku bengen duwe anak iku. Iku ibu nyai niku. Makanan iku. Pak. Lah, gawe anak mah tanggung-tanggung, semakin akeh anak tambah akeh rezekine. Arang ngedidik anak iku payah. Makanya sampai gawe anak 21 endah ora rugi. Bukan gawe anak 21 siji buah nakal ora rugi, masih sisi 20. Bukan yang rumah ora duwe beras bisa digadekaken siji. Ya kan masih 11 digadekaken. Lah, iku wong bengen, ibu bapak. Jadi takarane merono urip ge masih ge berkah. Wong siki ampun bidaning pundi-pundi, tapi nyatane sesar di mana-mana. Aku lah kula binuruti rabi, cek rabi kula ngeten. Ketika mek meteng pertama, Kang Haji, zaman siki melamun lagi meteng kudu konsultasi tiap bulan ning bidan. Tak turuti, Bu. Tiap bulan kudu ning bidan. Ketika 4 bulan Bu Bidan ngomong, "Pak Ustad, ampure, rakyat Pak Ustad iki malah meteng nem, kedah kata istirahat, tapi terlalu capek." "Siap, Bu Bidan," tak turuti. Balik ning omah no, esuk aja nyapu maning, aja ngepel maning, aja ngumbah maning, turu di sini. Alhamdulillah, rabi kula nyengir, Bu, tak ngomong-ngomong. Lah, ibu-ibu pikir ngomong ngoten nyengir boten? Iki atuh marane rabi males ya. Pengen turu bae. Lah, itu ibu bapak nyampe 6 bulan, 7 bulan, jere Bu Bidan Pak Ustad, istri Pak Ustad 7 bulan harus disuntik imunisasi, vaksinisasi supaya janin kuat, lahir selamat. Betul betul. Tak turuti, "Silahkan, Bu Bidan," disuntik 7 bulan, 8 bulan, tapi kelipeng aneh ngenese apa ngenese. Terkadang ketika nyampe 9 bulan, jere Bu Bidan, "Mohon maaf, Pak Ustad, ini istri harus dirujuk ke rumah sakit dan harus disesar." Pikir kita bolak balik tiap bulan disuntik rong balen guna apa lajune? Kontak-kontak peces doang. Apa boleh menyalahkan bidan? Demi Allah, saya tidak menyalahkan bidan. Bidan itu sudah fannya, sudah ahli dalam urusan lahiran. Sing tak pikir sampai siki kelipen kok bisa akeh sesar. Apa gara-gara si sesar sing joget kan? Ya sing buka dikit jos ya. Apa gara-gara jos-jos supaya wong lahiran ora jos kono? Lah, itu kan dipertanyakan, berarti nyatanya berkah wis setitik. Betul betul. Apa sih penyebab berkah iku wis setitik? Salah satu nih jarane Mukadimah Nasoihul Ibad, yafirruna anil ulama wal fuqaha, wis pada melayu saking kiai, ora gelem ngaji, ning ustad lak hormati, ning kiai lak ngehargaini, ning arep mangguk-mangguk, ning buri mengebegal, ning arep ngegelem ngedorong, tapi ning buri menyatane ngejerongkongaken. Betul betul. Penyebab berkah diangkat. Makanya selagi di kampung kebanyakan Cipari masih nana kesepuhan, masih nana kiai, masih anak ustad, hargai, hormati sehebat-hebatnya. Jujur, Bu, kula elok diundang ning Lampung, diundang ning Jawa, punten ketika rawuh begitu dihormati, tak ke salaman. Wah, salaman disambut lawan hadro, suledi ledogan, ketika dodok minum nane, buah-buahan nane, kuabe anggur nane, jadi pantes nih gede ku panganan wake. Orang kayak kian. Yang jadi gede di Indonesia gitu doang. Boleh baik. Itu lagi contoh doang. Ini ngaji wis akur, ini wis dulur, ora babek konon. Terus terus. Ketika kula dihormati, demi Allah ada kebanggaan bagi saya. Manusia biasa, tapi saya marah. Kenapa? Ketika kula tak dihormati, disalami, disuguhi segala-galanya, tapi ngedeleng ningali kiai kampung dewek, ustad kampung dewek, laka dihargai, laka dihormati, minum bir ini acan. Punten, ibu bapak, udah marah. Bahasa kasar, apa penghormati ngehargai begitu hebat nih Haji Munawir. Kita tak kemrini karena diundang, bahasa kasar kita mrini harus ngejokot amplop doang. Musuhnya amplop balik, karena apa kita ning kene? Duwe radio ning kene. Ya tapi kan ngaji nyediakan mesti ya. Lah ya bukan iki mah. Lah, punten, ibu bapak, bahasa kasar kan mekono, tapi ada ustadz yang paling tulus, ikhlas, sabar menerima apa adanya, tak sebut wali cilik satu, kiai kampung, ustadz kampung. Rina diganggu masyarakat, Rina diopeni kawan masyarakat, Rina diseniti masyarakat, tapi beliau ikhlas tulus, tujuannya untuk mengembangkan syariat agama kepada umat, lah ke sesuatu pengen ngarepaken amplop atau amplop. Ngerasani dewek, Bu. Ning urip ning masyarakat bebengian lagi anak-anak turu digedroki, "Kaji, tolong, anak kula kesurupan." Kula tangi jengkelat, kula tetakon, arep tak tulung ngamplopi pira siran? Oh, langsung tak tulungi melayu. Bahkan sing lebih parah lagi anak-anak tetunggangan, "Pak, Pak, Pak, assalamualaikum, kaji." Tak tunda mampu diteriakan enak, padahal lagi enak-enak. Iya, aku tani suruh tak ulang gitu. Guna umat, ibu bapak, tujuan aneh. Aku tetakon masalah amplop, arep amplop pira? Oh. Lalu ini lebaran, ini lebaran pada jarak kubur badan. Siapa sih mimpin? Ustad, betul betul. "Ustad, tolong jarahaken kula," tanpa tetakon amplop ngejarahaken apa pernah anu Ustad mengkenen. "Ustad, tolong jarahaken kula." Mungkin keren ibu jarahe pengen tarik sing pripun? Anu tarik 50.000 doane pendek, sing 100.000 radi gawe, lamun nunggu nangis 150.000. Anu Ustad mengkono, Ustad blokon arane ibu bapak, ampura iki mah. Wah, bakal jar Ustad siap ila habar baru mikir amplop, ibu bapak, betul betul. Ikilah ustad kampung maka kudu dihargai, dihormati selaku sing mimpin ning kampung lan selaku sing ngedidik anak-anak kula. Eh, Bu, jajal guru kena anak maca Quran. Ur gampang. Ustad kiai ur duwe sabar, ur duwe ikhlas ya cakap-cakakan, ibu bapak. Aja sangkan nguruk Quran anak iku gampang. Kula tahadus bini kami, ibu bapak, punten. Ning santri kula sing Jawa Tengah wenten, sing Indramayu wenten, sing pundi Lampung wenten. Ketika nguruk ngaji, ngalami ternyata aran lugot maca Quran itu tidak semudah seperti orang Arab. Wong Arab belajar Quran gampang baik kelipen lugotul Arabiyah. Manjing ning Indonesia lugotul tempe wal onde-onde. Iya, lugot itu lugot kredok, acak-acakan campur sing Indonesia, sing Jawa, sing Sunda. Kabeh duwe lugot masing-masing. Pugu kadang pada Jawane beda bahasane. Ning riki ning kula apa ora, ning Pontang apa ora, manjing ning Sasahan Waringin apa lah ora. Aku betul. Pada Jawa terkadang nyebut bahasa Arab nane peladi. Contoh santri kula sing Indramayu iku sulit ngucapaken ain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Etong aja ngalamin. Alamin, ngalamin. Wong alamin ngalamin ngalamin baik. Ini bukti bahwa nguruk Quran boleh gampang jere kiai duwe cara kelawan sabare. Jere kiai, tong bedakaken alif karo ain iku sejen. Ari alif metune tinggal mangap a anjingaken patang jari karo kiai ini. Kula bengen ngaji kok ten a. Mekaten kiai kula bengen. Kiai ini kenang budal santri. Guna apa pendidikan maca Quran? A a a a arep ain kene kita tenggorokan ain go anane kene, makane dilancaraken to. Pripun abaji nglancarakene? Kenen ke a awwali akna minal mukni mu a awwali a a a. Iku yang lancar makharijul huruf. Babau wali bab naminal mubni mubabbau wali ba baba babi babu. Lamun lancar iki kabeh huruf, insyaallah maca Quran lancar. Iku endak Quran lu. Orang didoko ning pondok supaya weruh sing aran tulisan Arab lamun nak kejabat jere bisa kebaca, perlu ilmu nahwu sorof. Iki butuh ngaji, perlu sabar, pemahaman ora gampang. Kiai ora sabar acak-acakan, betul betul. Makanya ning pondok arep ning Jawa Timur, arep ning Banten pada bae nyorete kelawan bahasa Arab, arane Arab Pegon. Satu pengawale sing ngawitine Sunan Ampel ngakikaken kelawan nulis bahasa Arab supaya lebih gampang lan kita oleh sunah saking Kanjeng Nabi karena bangsa Arab tetep ngartekakene menggo bahasa Jawa, maka disebut di Arab Pegon. Ngelatine nulis kelawan Arab tapi nyatane artine artine menggo bahasa Jawa. Iku hampir pupus pembelajaran mengkoten ning pondok, diterusaken Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi pada baik kelawan nyoret utawi iki iku. Arab hampir pupus maning dilanjutaken Syekh Khalil Bangkalan saking Madura, hampir pupus maning dilanjutaken. Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Saking khawatire bukan iki ke pembelajaran utawi iki iku ilang, akhirnya digawe nadoman. Endi nadomane? Fa ustawili mubtada iku khobar, opo li fa'ilin wa naibi dohar, wa ing li maf'ulin bihi karena lima olin li ajlihi wa ing dalam dorof. Iku karangan Kiai Syekh Khalil Bangkalan supaya santri ora ninggalaken coretan utawi iki iku. Lamun santri ngerti fa utawi li mubtada, oh, lamun kita nyoret artine utawi pasti kedudukan i'rab jadi mubtada. Oh, lamun kita ngartikaken iku berarti kedudukannya jadi khobar. Engkone ngapal apa sih mubtada? Oh, al mubtada huwa ismun marfu. Lah, iki arane ibu bapak pendidikan cara salafi. Makanya sehingga wong itu gampang memahami walaupun bahasa Arab lah kejaban jari kewajib. Nyoreti bae ning pondok diajari, ora diajari macak-acakan. Wong santri kula dewek biasa lamun ngaji malam Kemis, lamun takon siji-siji, padahal coretan dewek tapi klipen ngwacane mah tetep salah. Khalaqas samawati wal ard. Wis ngedadikaken sapa Allah as-samawati ing pira-pira langit, wal ard lan bom. Jadi kita mang santri hari koran Allah ku gawe bom ta. Kira ngaji coretan kulane mobil wau mim, berarti kan bom ngaji. Eh, ini medokoni iya supaya kewajib bumi, ardun iku bumi. Nggih Kang Haji, ampun salah, maksudnya ning bumi akeh bom konon. Iya kan santri mesukan apa sae itu kita. Wal ibilu lan untu. Eh, Mang, ibilun mau untu dudu untu. Nggih Kang Haji, maksud ontane duwe untu. Wal jarodu lan lawang. Eh, jarodun mau walang kudu lawang. Nggih Kang Haji, walange nemplok lawang. Ya wis. Lah, santri kan suka apa sae. Lah, iki artinya apa kalau ngomong ngeten? Pendidikan anak itu tidak mudah. Makanya sing paling selamat anak iku dididik didokon ing pesan. Eh, Bu, rungokaken. Njupuk dewek siki sekolah manjing nggone handphone. Eh, daripada ngentekaken kuota memalengi bisa orangnya ke handphone. Kon ngajari, mak mak mak, apa sih kan rumus matematika, Pitagoras segala makanya ini kan tahu wong tuh daripada memalang atuh di pondokaken. Bener banget. Lah, iki ibu bapak sing sekudune ngomong kono. Kesempatan anu corona sekolah diliburaken, sekolah anak ora gelem anjing sekolah, pondokaken kabeh. Sekolah menajan libur guru bakal bangkrut, ibu bapak. Betul betul. Sing khawatir iku ki penerus sing laku. Makanya aja ragu mondokaken anak, apa maning khawatir kelawan rezeki, khawatir lamun anak itu ning pondok mengkone gegelati usahane sing di ari kono sangkane santri ora kepicise. Ampun, ibu bapak, sing sugih ku santri. Kan santri melorok nonjolaken uripe sedeng kuwi kono. Karena paham urip iku sing paling selamat iku sedeng, sikil duwe sikil sing penting sedeng, ora pengen dawa asal karo-karone padhet. Santri ku ngerti kono lah sikil jinjat sebelah ora pegel kelakune. Urip kemukono wis mending sedeng bae, sugih yo ora, melarat yo ora, sing penting anak pengen apa bae tetuku kono. Sederhana sedeng. Urip enak sedeng, ibu bapak. Betul betul. Gelati rabi enak sing sedeng, sinten kamafuri. Ya sing sedeng artine kenen. Rumangsa kita melarat urusan digelati wong sugih. Eh, sebenarnya ora masalah wong melarat kawin karo wong sugih. Punten, haram boten? Tidak. Ngan kerunya beda alam. Eh, beda alam ini lebaran dibokan pas lebaran besanan kumpul. Ari sing sugih-sugih mau besane bakal ngomongi Pajero siki mahal lah. Iya, 250 juta iku sing sekene. Iki sing sugih sing melarat ora nyambung. Besane ngomongi genteng urung beres-beres. Kandang wedhus ajur. Kan ora nyambung. Haram ya ora, kan enak. Mesin sedeng untuk konon tah hajat makanan iki ya wis sedeng lawan kemampuan dewek, betul betul. Kenen ibu bapak anu wong sugih hajat sengaja digawe melarat cilik makanan, punten, katon pelite, betul betul. Berarti wong sugih nempataken sepira sedengi. Anu wong melarat gawe hajatnya begitu mewah kayak wong sugih ya ora haram, cuma kerunya tas hajat gering untuk konon tah biar tetanggane, "Wih, hebat, hajat wedi gedean sira mandu, untunge kopi kita gering mikir utang lah." Jadi sing sedeng sing enak, ibu bapak, akur mboten? Pengen gelati wadon sing jomblo-jomblo sing ora kawin, urus aja gelati sing ayu. Boleh gelati sing ayu kelawan taker nomor ulesi. Ari nomor ulesi ya nomor 1 boleh gelati sing ayu. Ari ules itu rupane nomor 65. Ya ampun, iki mah. Bukan rumah sing ya ules kita 65 ya wis ireng beringes cilek pendek. Wes kono lah. Pokoknya mah lah iki gegelati ini urusan sing ayu. Ora masalah wong ale ules 65 gegelati sing ayu ya ora haram. Cuma ampure ibu bapak, salah satu nih kurang bagus, pertama ngeganggu lingkungan. Jajal, punten, rabine ayu ngegandeng lakine ireng brenges pendek jelek pisan. Diajak kondangan, si wadone kependak bature, jere bature, "Eh teh, si laki wis kawin lah sampun, ndi lakine lan iki laki kula." Ai, oleh iman-iman sih. Ngeganggu lingkungan, sing kaping yo luwih seringe oleh doa ale. Oleh doa ale pun dicontone. Ngono. Rabine mau ayu, lakine mau ireng luwe. Oh, lakine mati kita mesti siap ngeganteni. Bener boten? Iku sering ngomong kono niku. Lakine modern kita siap ngeganteni, berarti wong-wong ngedoakan cepet mati. Kaya dheweke sing ngeganteni, makane nang lagune "Kutunggu Jandamu" tuh kono ta. Lah jarane kitab Adabud Dunya Waddin, jare Imam Ghazali makruh hukume bagi wong sing ale ngawini wong ayu ya kun sebabnya ngeganggu lingkungan. Terus makanya sing sedeng-sedeng wae konon. Jadi orang sing sedengan lah, urusan berlebih, urusan berlebihan apa boten? Terus 10.30. Iku yang pertama lho Bu, tinggal papat maning masih dari iki masalah. Wis sing kaping ibu bapak. Nggih puniku tujuanane nggih puniku kangge nyenenang tetanggane. Arti nyenenang tetanggane puniki wong hajat mah gede-gedean sepir gede juga, lamun ora ditetangga tetekani tetangga mah kecewa, sedih, betul betul. Berarti kalau hidup bermasyarakat butuh dengan bertetangga. Pentingnya kon akur kelawan tetangga. Akur badan. Aja lok memusuhan, aja lok cecengkeran, aja lok iri kelawan dunia tetangga. Ampur wong doyan iri kelawan tetangga ora bakal waras-waras, gering baik. Wong iki Sayyidina Ali lho Bu sing ngomong. Sayyidina Ali lho sing ngomong. Sihatul jasadi fi qillatil hasadi. Sehati jasad iku penyebabnya karena kurangi setitiki sifat iri. Jadi mafhume dipahami nih, wong sing gering bae berarti karena akan irine. Paham? Karena akan irine. Tetangga tuku mobil baru dheweke kenang penyakit laruntuh. Tetangga tuku kulkas, pipi dipasang salonpas. Jadi ora lek senang dengan tetangga. Ana tetangga tuku motor baru lah, weruh baru boleh utang pun kredit. Lah kesenang-senangi iku bakalan gering. Ci, alhamdulillah kita senajan iri kalau tetangga badan sehat. Iya badan iri sehat tapi hati ora waras. Kelihatan hati ora waras sebab sing kupak-kupak kepak ayo wong baik. Betul betul. Makanya perlu nih akur kelawan tetangga, syukuri kelawan konaan, rumah tangga memengkoten ibu bapak. Oke, khusus kanggo kang makturi. Tolabul ghina sing aran nyuprih pekaya, keenakan, kesugihan, punten. Rata-rata fi kasrotil amwal, KBG nyangkani kesugihan, kekayaan iku kelawan sebab akeh picise. Walakinnal ghina, tetapi sebenarnya sing aran ghina, kesugihan, pekaya iku fil qanaah, wentene ning qanaah. Qanaah iku nerima apa anane. Jadi kudu nerima, duwe laki melarat ya syukuri, alhamdulillah. Aja elok lawan iri tetang iri ning tetang pekayu tetangga. Tolabul ning mriki maning anu maning tolabun nikmah, wong pada gegelati kenikmatan nyangkane ning kono fil ladzati, ing dalem keenakan. Sakali sing aran nikmat iku uripe enak, turu ning kasur empuk, dodok ning kursi enak, umahe gede. Tidak, walakinan nikmat, tetapi nikmat iku fisihah, anane ning kesehatan. Rumah tangga iku ora kudah, ora usah kudu umahe dhuwur, umahe mewah, ora usah kudu tingkat, sing penting anak rabi kabeh sehat. Betul betul? Wis ngedeleng sehat kabeh iki senang, iki paling mahal, Ibu Bapak. Betul betul? Paling mahal, Ibu Bapak, nikmat sehat itu aja dianggap remeh. So aja percaya. Punten, mobilnya wakeh, sawahnya hektaran, umahe tingkat, tapi rabine gering bae. Setiap dikemuli karo lakine, setiap ditunggangi karo lakine, asmane kumat bae. Lah bagi enaki. Pekayane wakeh, sawahe hektaran, barang lakine doba abah, doba obah, doba tabe porore pore. Kang ora obah jembo iki enake. Najan melarat ari obah ari akas kan enak. Untuk ana ta? Jadi butuh gegelati nikmat itu, Ibu Bapak, ning enakan digelati ning sehat. Betul betul? Makanya awas, sehat iku penting. Akeh wong gering penyebabnya sing pertama iki. Ingat ingat. Kulo konsultasi kelawan dokter iki tidak sembarangan. Jare dokter, penyebab penyakit gering iku 10% sebab genetik, sebab keturunan. Ana sing bapak mati karena kencing manis, kadang turun ning anake, iku kemungkinan 10%. Jarang. Ana maning penyebab inggih puniku karena salah mangan, iki 15% saja. Salah manganku seperti apa? Disangkali kopi gali mebaygot. Ya kan kadang aneh sing ora sampai mati, cuma kena penyakit setitik doang kan kono. Bener badan. Lah iki kemungkinan 15%. Aneh kemungkinan 75% penyakit iki gara-gara nih pemikiran. Jadi sing gawe badan rusak iku pikiran. Kerungu, Bu. Lah siki kalau pengen takon, biasanya laki rabi sing dinginan mati ini laki apa rabi? Laki, bener, Bu, salah. Kudu ngedoakan nyatane kono. Berarti ibu punya wis jujur, bagus. Bener, bener. Bener, biasanya laki rabi ku sing dinginan mati laki. Kelipen sebab laki mau pemikir, ari rabi mendoyan ngomong. Wong punten, Bu, ya, wong ari doyan ngomong mau ora nyebabaken gering. Ari wong doyan ngomong nyebabaken gering, wae ustad, kiai, guru TK, termasuk Haji Munawir gering sebab kita gak omongi. Dan bukti ora gering-gering. Ya kan ngono. Ana sing nyebabaken gering ya mikir. Iki biasane ana ning wong lanang medoyan mikir, ora laku kesinggung semit. Aku mboten. Karena kakek mikir ora ketampung kelawan pikiran, akhirnya gawe ngempet usus, ususnya jadi kaku, ora suwe mati. Nih contoh. Contoh berangkat kondangan atau ning rumah tetangga, marak ning kono lagi silaturahmi, ngedeleng anu umahe bagus, jare rabine, "Kang, apa umahku bagus ya tingkat loro?" "Oh iya, bener bagus." Wong lanang ning kono, Ibu Bapak, emang ngomong seceploke, tapi sebenarnya iki sebenarnya mikir. Betul betul? Nah, Kakak, bagus ya bagus. Kira-kira tak kurang juta makanan kula yang mbuh maki. Lah yang artinya kan kita kampung mah bagus makanan iki, kira-kira ana sing ngegawe apa cokol dewek ya. Ning dia ada sing omah cokol sirku. Lah berarti kan lamun kono mah ana sing megawe. Lah ya nah lah kira-kira sing megawe sapa? Lah ya mbuh tukang lah gitu. Boro-boro kita iya ya, kita ini kakak ini demen gitu makanan iki. Orang bisa kegawe kita mah. Orang tuku makanan pik sisi genakeun. Pahami wong wadon ngomong kono niku sangkane pengen. Gali mah iya. Lah ya wong wadon kan ngono ya. Wis ana pengene kul doyane nyinggung. Cuma lakine sering menanggapi kelawan mikir. Rabi ngomong kono langsung be digawe ning ati. Ampun rabi terus makanan iki. Bener bener. Digawe ning Ramayana, wis pelakat-pelatot rabi mikir lagi. Kayak ambil gitu bagus ya. Inang pun warnane kayak odeng omah iku lah ora bagus lah iki lah. Wong emang kan ngedeleng bandrol 50 100 50.000 kelarangan. Makono. Lah iki Bu Bapak sebab mikir wong lanang kaken mikir akhire ning kono punten cepet mati. Makanya wong lanang mikir iku bagus, tapi aja elok kelaken mikir ketika wis ning kene ora kepikir, cukup kelawan zikir. Mending akeh zikir. Ketika jere rabi, ah omahku bagus, astagfirullah. Kapan istighfar terus istighfar dene, astagfirullah. Kang rongokaken terus istighfar gitu bisa. Lah iki Bu Bapak artine punten, punten sekarang rumah tangga iku ora gampang ya. Iki sing kaping niat nyenenang tetangga lamun akur insyaallah oleh ziyadah doa. Ditekani mengketen kan bisa ngedoakan. Betul betul sehingga hajate oleh berkah. Wes sing terakhir guna ngembangkan syariat agama. Apa syariat agama sing dikembangkan? Ya pernikahan dan juga hitanan. Ketika diadakan mengketen puniki kan kanggo syiar. Oh siapa sing arep kawin? Oh iku Kang Mobil, alhamdulillah. Kan batur-batur ini kono tertarik. Jere sing jomblo-jomblo iki. Ya Allah. Batur mau wis ora duwe batur di kawin kapan? Dibalik kan ngono lho kita. Kapan kita nih tertarik kaki jomblo nih. Karena syariat pernikahan iki penting gua jadi dianggap remeh. Jere si jikil iki dawuh ulama ning kitab Mekila nenggone majul den dawuhaken ulamane sapa ya mbuh weruh. Biasane lamun wis kilak ulamane ngumpet ora pengen keweruhan kecuali kola nganggo maklum biasane butuh fa'il kola Muhammad kola Rasulullah. Makane jere santri lamun anet kilak den dawuhaken iku ulamane ora pengen keweruhan maka disebut kelawan si jikil apa je Bu? Kil ari watu cilik arane kerikil, ari jambu masih cilik arane pentil, ari sing nang wadon arane sikil. Til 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 bae. Entah-entah mana. Adi ning dusun DP sing wong wadon duwe sikil udah ana entah. Wong kan ibu bapak. Jare si jika ngomong mekanan an nikahu awalul ibadah wa akhirul ibadah wa nikmatul ibadah. Nikah iku syariat awal-awal ibadah, akhir-akhir ibadah, lan paling nikmat-nikmat ibadah. Tak isungi contoh, telepon disebut awal ibadah karena memang Nabi Adam pertama diciptakan. Nabi Adam itu kerasa kesepian. Jadi Nabi Adam burung ada temannya, ngedeleng sapi anu bature, ngedeleng kebo lagi anu bature, ngedeleng wedhus lagi tetunggangan. Ya Allah, malaikat kita sapa bature, sabar dameng kok Allah gawe rencana. Makanya ning kono digawekaken Siti Hawa. Telepon karena semua makhluk ada pasangannya. Uskun wa zaujukal jannah mayang sirning surga kelawan syariat pernikahan. Maka pertama yang ada syariat adalah pernikahan. Jelas ayatnya subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Maha suci Allah sing wis ngejadikaken makhluk hidup kabeh pasang-pasangan, bahkan sing cecukulane bae ana pasanganane. Wong kampung kenapa kan? Cipare apal ning endi ana kedongdong lanang pasti ana kedongdong wadon, berarti wit binane pasanganane komoh manusia, betul betul lah manusia binane pasanganane. Makanya sing ora habis pikir kelipen manusia ana pasangan lanang wadon, tapi masih mana ning Indonesia sing lanang demen lanang, wadon demen ora habis pikir mah jeruk kok makan jeruk apa enaknya, betul betul kan? Berarti iki ngelabati hewan, hewan bayi binatang ngerti. Ayam jago lamun kependak ayam jago, apa yang terjadi? Kulet weruh lanang pada lanangi, tapi lamun mendak ayam wadon dikerek sing silit, betul betul. Bedul iku hina, nejis. Ketika mendak bedul lanang karo lanang ketumbukan, kelipen rumah pada lanangi, tapi lamun kependak bedul wadon iku diiring sing silit, ngerti bahwa bedul wadon iku pasangannya bedul lanang. Sebedul bedul bedul ora bedul, seayam ayame ora ay, secemere cemerane cemere ora cemer. Terus kono lagi manusia kok ngelabati bedul, naudzubillah. Makanya awas anak-anak muda untuk kode tak kon mari tak kita ini ngomong bae lah nyampe-nyampe. Wonten ibu bapak, iki menandakan syariat yang pertama adalah pernikahan. Sing akhir, akhir ibadah nikah, akhir ibadah ibu nikah. Kenapa disebut akhir ibadah? Karena urusan pernikahan kang maftuhi bukan hanya tujuan di dunia, akan tetapi selama-lamanya sampai di akhir akhirat. Makanya mengko bapak-bapak berhak di surga menikah dengan bidadari. Jerek ini siji riwayat, minimal wong lanang siji boleh menikmati 100 bidadari siang petang malam, disediakan ranjang siji ranjang segede dunia, gayanya mencolok, miring, minggir, bebas ning kono boleh dinikmati bagi wong lanang. Ari bagi wong wadon manjing surga yakin ora pengen kelawan bidadari, betul betul. Ari pengen kelawan bidadari berarti lesbi. Piraku bidadari wadon ibu nih kelawan wadon nani apa betul lah? Berarti kelawan bidadara sih, bidadara laki lah. Terus kita nih apa kesenangan di surga nih? Sesuai kesenangan di dunia. Ari wong lanang ning dunia kesenangane wong makanya boleh bebas nanti. Ari wong wadon modele teh Sarmuna, teh Jumena, teh Romla, teh Marfuah, teh Juleha iku mengko ning surgane lamun manjing surga dipopogi nih emas, berlian, inten, mutiara. Oh. Kote jom masih, kote Sarmuna berliane. Kalipen karena ning dunia nih wis doyane emas. Makanya setiap kawin kabeh pada pengen mahari mas kawin, betul betul. Jadi sebenarnya kawin karo bapak-bapak guna pancetan doang endah duit emas. Sebenarnya, Pak, ditipu kita kan kalau Ramadan. Sebenarnya mah orang aja percaya saksi rabi cemberut di melembung diajak ngomong gati dibonceng gua mening Pulau Indah Pasar Lama, yakin kon milih nang milih pengen emas 24 sing pire sirani, yakin nyengir ibu bapak, betul betul, Bu. Aduh, ngalami kemade matri wong kene pengen emas emas. Itu membuktikan bahwa akhirul ibadah nikah, karena di akhirat pun boleh berhak menikah. Sing terakhir wa nikmatul ibadah, yang paling nikmat yaitu ibadah adalah pernikahan. Wis kulane ngerasani kula nikah enggak setahun, ternyata bener belum enak mesti barang SD kita kawin, Bu. Selesai, Bu bapak, kon wong tua kon guru gati sisir penceramah ning dindi rambut gawe kawin ora. Kulane lah mengko bae, Bu, lah jadi kita mengko bae lah. Kula kok bengen mengkonon barang ketika dikawinaken ayo gani mah bener enak, ibu bapak. Bengen kula setiap ceramah ning kula ibu bapak harapan cita-citanya menawi kita kedua rabi papat, bengen harapan mengkonon, tapi setelah ngedeleng rabi lahiran begitu susah, begitu payah ngedeleng kelawan mata dewek. Ya Allah, si mau duit tujuan pengen wayo duit rabi papat kurang, jadi pengen rabi telu doang. Kok anda siji doang gitu. Lah ini Bu Bapak artinya menandakan bener paling nikmat ibadah itu anikah. Kelipen nikmati seperti di surga. Kenapa seperti di surga? Surga tidak terlihat, tidak terbayang dan tidak terdengar. Nikmat pernikahan pun sama seperti itu. Orang percaya ibu bapak, sok sama kui mengko takoni karo baturi. Oleh seminggu kenapa? Pribe? Enak kuwi. Yakin saking enak kuwi bisa ngomong. Oh. Panas. Enak kayak apa waduh. Luren, lamun sira pengen luren anake kawin kawin. Bener betul. Lah, iki ibu bapak percis kayak di surga. Lah, ibu bapak pengen mangan apel, anggur, jeruk ning dunia payah, susah, klipen, kudu mangan wit-witane bibit. Ning dunia mesebab buah sing ning dhuwur, oyote sing ning ngisor. Tapi lamun ning surga pengen mangan buah-buahan tinggal metek doang. Karena ning surga mah dibalik, buah sing ning ngisor, oyot sing ning dhuwur. Iku digambaraken dening Allah ning dunia genane sing seperti ning surga. Iku pada bae enak kaya surga, buah ning ngisor, oyot ning dhuwur. Padahal nang wong wadon. Aku kan doyan mboten ibu-ibune? Sing dodol doyan mboten? Lah, ya iku surga. Aku kan berarti pada nikmati nikah kaya nikmati surga. Maka doakan keh menawi kang ngatuhi nikah mungkin diisungi keridhaan Allah, jodohne didawakaken, rumah tanggane sakinah mawaddah rahmatur barokah. Amin. Dan sing hadir mriki, ayo sareng-sareng sedereng ditutup. Mudah-mudahan hadir mriki Allah ampun segala dosa kula, Allah isungi keberkahan, Allah isungi lancar rizki, diisungi kemudahan dalam segala urusan. Sing dereng diparingi pecil mudah-mudahan bangkit meteng, sing sampun derbi pecil mudah-mudahan dados anak soleh dan solehah, sing dereng berangkat ke Mekah mudah-mudahan bisa berangkat ke Mekah supaya balik-balik tambah gagah najan bekas ngedol sawah, mudah-mudahan mati dalam keadaan husnul khotimah. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. آمين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولك الحمد يا معبود، ولك الحمد قبل رضا، ولك الحمد بعد رضا، ولك الحمد إذا رضيت عنا دائما أبدا. الحمد لله حمدا ناعما حمدا شاكرا حمدا نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطمئن بها قلوبنا، وتنفع بها علومنا، وتقضي بها حوائجنا، وترفع بها درجاتنا، وتخلص بها قلوبنا، وتهدي بها قومنا، وتلهمنا بها علوم اللدني، وتكرمنا بها بسعادة والكرمة مع الذرية، وتكثر بها أموالنا وأضيافنا وأتباعنا وتلاميذنا، وترزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا. ربنا تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. يا مسبب الأسباب، يا سميع الأصوات، يا مفتح الأبواب، افتح لنا أبواب الخير وأبواب النعمة وأبواب الصحة وأبواب القوة وأبواب الرزق وأبواب البركة وأبواب السلامة وأبواب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، واصرف عنا بحق القرآن ونبيك الكريم شر الدنيا وعذاب الآخرة. غفر الله لنا ذنوبنا وخطايانا كلها ولوالدينا ولمشايخنا ولتلاميذنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم حصل مقاصدنا وبلغ مرادنا بالخير، خصوصا لصاحب المقصود، حصل مقاصدهم برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اجعل اولادنا وتلاميذنا ومن معنا من اهل العلم واهل التقوى واهل القران واهل الخير، ولا تجعلنا واياهم من اهل السوء والضر برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكة المقربين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار بفضلك. سبحان ربك العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Segala kehilapan pasti wonten kula ndhakaken pangampura zahiran wa batinan, ridon bi ghairi sukhtin, ngejaluk ampura jaga jero, suka ngendiri tanpa wonten kebenduan. Mari. kami sedantene, terkhusus maring para kesepuhan. Al Fakir undur diri. Kalau ada sumur di ladang, bolehkah kita menumpang mandi? Kalau aku diberi umur yang panjang, doakan mudah-mudahan bisa tambah istri satu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.